dino. Oh, kira sapi apa? Layangan, layangan. Oke.
Hebat Hebat bisa men. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Ah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan no. Pripun. Padene suwantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten ten. Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus siapa, kerdus? Pi? Kok malah terang-terangan. Pak, Pak. Sumbangan kota amal tuh. Malah anak yatim piatu nih, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa ibu-ibu monggo bebas niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji piro. Oke, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Masyarakat monggo niki acara Monggo, jarang Mbak lho, Indra. Nggih. Silakan, Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, mumpung. Bu? Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Mergo Andik iki wis gak enek ya. Ndak ada. Ono Bu. Kok ono. Maksudnya gak enak. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh nggih, nggih. Soalnya kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki ya. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo disepati. Monggo ayo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo, Monggo Mbak. datang mriki, Monggo. Mbak. Enten cok bakal teng mriki. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro. nyekeli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ha iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. Pinter. Potrek ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK, monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, lagi. Ibu PKK. Monggo, Bu monggo. Puji. Bu Monggo, Puji. monggo. Bu, monggo. Mangga. Monggo Bu pisan. jenengan langkahi niki mboten napa-napa. Wah, Ben tukul. Wah. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjakke Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, Monggo, niki Bu. Ibu PKK Bu, ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Pun aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Bu. Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne, gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Monggo. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bulurah. Bulurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap, Musik siap, kah? siap. Wah, melan piye? Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
Ambekan sik. Wah. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga iki. Ngadipiro. Ngadipiro nggih. Semangat nggih. Semangat. Semangat. Siap? Siap. Ambekan sik, Mas. Aduh. Ambekan. Santai Bu, tarik. Maaf nggih, Mas. Wes mboten apa-apa. Sak bebase pokoke niki los pokoke. Nyantai mawon. Lah marahe nggih jame bubuk lho ya. Nggih. Dadine ya rada piye ngono lho. Nggih, kula bubuk nggih mboten wonten sing ngelus-ngelus kok. Pun nyantai mawon Bu, kok pokoke hiburane bar. Nyanyi bar jam 3 niki. Siap. Yo. Janjane kowe Asik. gelagamu senyum priani hatiku sujud ada wis kencang karo wanita liya. Wah, terima kasih luar biasa ini ibu-ibu yang hebat. Habis. Oke, nggih matur nuwun sami-sami Bu. Monggo dilanjut. Oh nggih, Ibu, matur suwun. Matur Ijeng dalu. Ampun kapok nggih Bu nggih. Insyaallah. Mugi-mugi sakit kepanggih malih Bu. Apa Pak senyum-senyum? Nganu Bu kode. Ya, biasanya senyumi mesti ada karepe. Nggih, kode niku. Nyapo arep nyapo. Tasih sapa kuwi? Tasih sapa? Tasih bulurah. Tasipun bulurah. Anu kula namung anu betakne mawon. Ya, betakne mawon. Nggih, namung betakne, Bu. Nggih ta, Bu. Penggawean lawas sing dilakoni. Nggih, lah teng mriki kok betotas napa, Bu? Wong karek nyanyi nggih nyanyi ngono. Wah. Tadi kan sudah bilang, Iya. sering kan kita. Iya. Biasa sudah biasa. Ya kan Aku kita tahu yang kau mau. Lah. Masuk, Yang Dek. saya mau adalah Pak Lurah. Pak Lurah Rabi Nah itu Buto. stop ya. Matur suwun Bu. Matur suwun. Mbak Mary Ah, butuh gila. obat Bu Wis nggih. tenang Butuh obat. wae.
Matur suwun mboten napa-napa permen-permen Rita. Ampun to, Bu. Sampun, Bu. Sampun to, Bu, mboten usah repot. Sampun, sampun. Cakok ngemis. Enggak kene iki, Bu. Monggo Bu kalih-kalih atus 300 ya napa-napa. Sampun, Bu, mboten usah repot-repot. Empun to. Nggih sampun, matur suwun. Alah, sampun, Bu, mboten usah repot-repot, Bu. Oh, inggih, nggih, nggih. Lah kula. Nggih. Nyapa kowe mang moh karo aku mbok sia-sia. Mbek tonyoni meng aku ning kono mbok soro duwe kandhane kan muni tak toroki Mas, kowe ra gelem kok. Malah pilih kae gak duwe dhuwit kok. Aku sing duwe dhuwit. Elek nggon dhuwit. Matur nuwun. Matur suwun. Matur nuwun. Matur suwun. Kula terne, Bu. Walah mangsaku. Dik niken Mas Yudo, terima kasih nggih. Siap. Terima kasih. Tawon ana tutupe lakon ana tutuke. Betul. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudo ning desa. Mugi-mugi sedaya warga Ngadipira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial dangkal. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, barokah sing nanggap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu punika. Amin. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit, ekonomi bangkit, prestasi bangkit semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu nggih. Siap, siap. Pelok batarkun, heeh. Nutuke lakon ya. Oke, nggih siap ya. Nggih, matur nuwun. Wis, Ayo nutuke lakon cawi sesaji marang bendarane awake dhewe. Ayo engko ndak nampa duka. Buku sing tupa kumelon mangambar selaning grana sumerba arum gandanya oh gandanya sasmita jati sasmita lan siting dewa minangka sasmita mengkang para jawata hutan ingkang kampreng dosa bangsa tunggal cipta tunggal setia wong sak bangsa
Nduk. Yo, kanggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukodimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukodimah ana ing season limbukan iki. Ngono, Mak. Heeh. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk. La la la
arek. Jancane kowe ya ya ini dadaku ini dada ini dada ini dada atiku sujud kowe kencang karo wanita liya Jebul kae sing dak anti-antimu wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen tansah dadi
mari kangen kula sira Petro tajem nyajak mi Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk, piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara yo nduk, ngono yo mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya mak. Ya. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan, wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate, sumrambah umate marang jagat raya. Muka tanpa nikmating pangeran, Nduk, awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene. Ngono ya mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Janjane bengi iki kajate apa, acarane apa? Bengi iki ora ana liya, kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira Wilangan Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya, Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak pangipap kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun, gunging panuwun dumateng ibu kula, wis ndak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong, kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong kleru tanggapan nek ya kujur. Iya. Akbar Dalang Akbar nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mas Trip Nganjuk kutha kono
sing sitoke Akbar